Niku nggih. Utawi kang kaping 11 iku man utawi sapane wong iku taroka ninggal sapa man iku taroka ninggal sapa man anadara ing ningali fil haram ing dalam haram fit dunya ing dalam dunya afroha mongkong bungahaken afroha mongkong bungahaken sopo allahu allah aynahu ing meripati man ing motoni man ing meripati man yaumal kiamati ing dalam dino kiamat fil jannati ing dalam suwargo oleh bungahaken binadrima kelawan ningali barang yasurruhu kang bungahaken opo ma ing man yasurruhu kang bungahaken opo ma ing man mimakan songko barang mimakan songko barang lam taro kang durung taweruh lam taro kang durung taweruh opo ainun moto wala tasmak lan durung tau ngerungu walam tasmak lan durung tau ngerungu opo udhunun kuping opo udhunun kuping walam yukhtor lan uratin kereng tekaken opo ma walam yukhtor lan durung tau den kereng tekaken opo ma bibalin ing dalem ati sing nomor 11 sinten tiyangipun ninggal ningali haram ning donya ning donya niki piyambake mboten ningali haram oh mongko benjang wonten dina kiamat piyambake dibungahne kalian Gusti Allah dibungahne kalian Allah meripate niku diparingi seneng ning jurune suwarga ningali barang-barang sing nyenengake kang durung tau ditingali meripat lan durung tau dirungu karo kuping barang niku wau lan durung tau kumrentek ono ing dalam ati piye seneng banget nggih mboten tapi syaratte nek ning donya ora usah ningali karom niki waman utawi sapane wong iku taroka ninggal sapa man alghina ing sugih fi dunya ing dalem dunya waqta rolan milih sapa man alfaqro ing melarat alfaqro ing melarat ba'asa humongko ba'asahu simongkong mutus ingman sopo Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala yaumal kiamati ing dalem dino kiamat ma'al waliyina sartani piro-piro wali dutus kumpul karo wali-wali wan nabiyina lan piro-piro nabi niki sopo wongi ninggal sugih dhewe gak seneng sugih duwe barang dikakekne wong ngoten dhewe sing disenengi melarat tapi orang gresah sing repot ki melarat tapi gresah
fasobarun jamil, sing sabar tapi sing apik, mboten gresah.